tikus. Jangan kuna mo konon, je. Oh, Sedekku bari tangane sedekap. biari kita menghargai Dika. Oh, kalesan Mama Yopik wong Singapura wong beriman aman. Iya. Iku dalan. Mama Yopik Singapura. Mama Enopi Singapura, tobat. Bakal Mama Enopi sering berat. Oh, iku. Mama Amel. Terima kasih. Menerima dan mengasihi. Terima kasih. Menerima dan mengasihi. Menerima. Bakal Mama Amel karo Mama Topik ya. Ya, priyen. Priyen. Mama Opik ya. Sering brak-bruk mulane ora sering brak-brek. Sering iya. wawa wewe mulai gelis wawu. Ya. Sering serak-serok mulane gampang serge. Iya kan iya. Iya Iya. Iya benar. Arep ngomong apa? Apa kudu ngomong? Iya. Weru dewek. Iya. Dewek sing weru. Iya. Kin ki lakon apa jare sira sandiwarake? Lakon asal-usul Desa Losarang. Bener dikak. Ya. Kin kanggo sapa? Mama Nopi, wong Singapura. Listrik ora sida diceplok. Lho ae beli sida dikak. Sira ketakang asal-usul Losarang si priwen? Iya, yo mau sih ka. Mesantren ning Gusti Sunan Sopel. Nalika semono. Woi penjol. Woi Kajeng. Hari Raden Paku Woi iku penjol woi. nalika semana. La ilaha illallah. Penjol. Woi. Iya. Geger bae, utane begal motor apa? Salah kudu kaji. Kudu badakling. Jelingaken nyewot. Kine umbul apa ana deklinge, Bu. Dika masalah gongkong bae. Mas Gusti Topel. Sunan Gunung Gundul. Aku. Rambutnya abang, wong ireng rambutnya abang dadine kaya lenggarangan. Yang itaken sesuene ku. Sabda guru. Iya. Pesantren, hari pesantren gua apa sih? Apa sih, Wak? Hari pesan-pesan ku pesenan. Iya. Tren ku latihan. Iya. Lagi latihan baik. Barang wis mancing agama Islam ya Allah. Beri Wak. Padahal bakal kudu dikandakaken penjol bengene tukang mabok. Iya tukang. Singaran mabok beli kapok-kapok. Iya. Bakal wis nginume anggur cap blekok. Iya bener. Dicampur karo ndoge kodok. Heeh. Nginume digogok. Langsung mabok. Bakal wis mabok lungane taglak-toglok, nelapuki jengkok, nabraki tembok sampai kedodok. Ketangguhan yang petugas delingaken sing akhirnya belum terima ditabok. Pok. Sampai kupingnya metu. Kopok. Woi. Apa sih? Brek bae. Chandra. Ana ulara untu. Chandra kira anak kopok. Maksudnya tangannya dibanda. Iya bener. Dianjingaken ning penjara. Iya. Lawange digembok. Heeh. Bok. Angger-angger wong tuane sing kanggo tombok. Ya iya. Mulane saking wis dadi tarling. Apa tarling? Sikatan. Apa kuno? Singkatane tarling anome mlatar tuane eling. Iya bener. Aja sampai dadi tarmen. Apa tarmen? Anome mlatar tuane tambah nemen. Iya. Iya kan? Iya bener. Sing rambut abang tambah nemen saya tua. Iya. Aku. Kayak supir truk. Ampun ana tembangane. Wis tekang waktune. Ya bener. Nonton tarling podo weruh ning maknane. Maknane tarling. Iya bener. Bengen mlatar sakian kon pada eling. Iya. Priwen suaraning tarling. Priwen kelentang kelenting sing kadoan manjing kuping. Iya bener. Ibadah iku penting. Awak siji aja mung dibanting-banting. Ayo pada ngaji. Takon ning Pak Kiai. Penting kok sangu mati. Woi. Tikus. Jagian saya beli. Engko. Woi. Wah. Orang seneng banget badu dikian ku.
Dikaku pira sih ning kanane sebenarnya. Ning kanane sebenarnya. Masih telu. Masih. Kau dicabut. Cabut umur ya. Dodok. Cabut apaan sih? Dicabut ning kaploek. Ngoro nu kapolsek kaploek. Jera bakal wis mancing ning agama Islam ya. Tolong ning kene sembayang jumane dina apa sih? Ya dina Jumat. Hah? Baka sembahyang Jumat dina Jumat. Ya jangan kentak-kentak ora. Kan ngomong dina Jumat pe. Oh, bakal sembayangnya dina Jumat tolong sing sabulan ku patang balen bae ya. Iya. Nah, tole sembayang duhur ora kena awan bengi. Awane bae. Ya. Ya, sira agamane Islam aja KTP-ne bae, aja keterangane bae. Ya iya. Ampun jare wangsalan ning sinden jare Priwe cek tembangan. ngono? Nyitak bata ora kudu milih tanggal. Gawe sumur budu katon ning pantese. Salat ibadah koma aja sok ditinggal. Sebab umur ora weruh ning watese. Salatullah. Salatullah Salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dan mobil umume yang nganggo alat. Wong memangan manis asin jare ilat. Sapa bae bakal oli kualat. Bonggan urip ora ilok salat. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nang gede pada dadi tersangka. Akeh koruptor pada ditangkap KPK. Penduduk padat bisa gawe cilaka. Wong nganggur akeh lowongan kerja langka. Ododolo, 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 ododolo. Ododolo, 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 ododolo. Dua kali batu tua jakling. Dua kali metu selembur. Modara. Klesek bae ra isi kedung. Dok. Sik. Ya anu nama gelis kan ku. Ya deleng rambutnya wis entok. Gelis suge. Dodok. Mama topik. Ododolo, Ododolo mama opik. ododolo, ododolo, Mama nopi. ododolo, Mama nopi. ododolo, Sing ododolo, Mama nopi. Mama nopi. Mama nopi saking Korea. Mama nopi. Mama nopi. Mama nopi. Mama nopi. Tibak waras, Kita. diwar tibak. Ya waras. Mau ka encok ngomong ka nang encok mau ka. Ya wong wis tua ana bayang gluane. Ya jauh sewijak loro ku. Kita Iya. baruan di kaku. Ya iya ya. Mana gak arong mangai umane. Ya pengen ikan sari kudu aku.
Aja diwaru-waru kena. Iku aja dedek-edek oleh sing sambeng. Jol! Benjol! Buah! Iya! Buah! Itu Mama Nopi kan? Mama Nopi deh! Asal! Wait! Iya! Wait! Oh, lagi apa? Lagi apa? Anak Alfa. Ah? Apa? Anak apa? Anak Alfa. Dudu alpa apa? Alpa apa? Anak apa? Anak Alfa. Ah? Anak supermarket. Ah? Ada Indomar, ah? Oh. Bocah Ayo, apa gitu kan? Diudak-udak ning macan, ora, ning Mamai Nopi, ora, diudak-udak kucing, ora. Mamai Nopi sing Ya. duwe Korea. Mamai Singapura, Mamai Nopi sing duwe Singapura. Mamai Katon kali duit makono. Mamai Nopi sing duwe Singapura, Mama Nopi sing duwe Singapura, Mama Nopi sing duwe Singapura, Mama Nopi sing duwe Singapura. Mame Nopi. Mama Nopi matur kasuwun. Mama Nopi sing duwe Singapura. Mama Ngamat. Mama Mel. Kan ana Mama Iya, Nopi kok. nek dudak-dudak ning kebo, Duduk. gajah, Ora. dudak-dudak ning kirik. Sok kiri ke kemana matane ku? Kiri ke mana matane? Ya sira semaksude sasa-sasa bae ku. Sasa soten dudak-dudak ning bocah wadon. Wah. Hari la ilaha illallah Muhammad. Anu rai papeteng. Nun, Wong emang ngerasa ingan. apa? Mabeluk ba ako? Rai kecomberan. Apa tikus? Loh, kecomberan karo rai masih bagus kecomberan. Ya hendak. Masih mending rea kecomberan. Semono damar padang masih peteng. Ora aton. Daripada Riko, Bener-bener anu andeng-andengnya blek sebadan. Dudu andang-andang kuno. Apa kono? Cakingan pun mepelet. Iku anu sing aran siapa kan arannya kah? siapa? Karpet. Sila masa beli buru penjol. Siapa kan Dika kah? Ceret. Pak, ceret harus mati. Ya nyusul ke esok. Pas nusul-nusul. Arannya sompret. Anu kampret. Kin ki mamange kancil mau ngarikan mau bagus ora milike. Harikin memilik tembelek. Ya usah ndarang dewek. Hari batur terakat pada pengen dudak-dudak bocah wadon. Puasa pengen dudak-dudak bocah wadon. Hari kan bocah wadon ngudak-gudak jam lari. Kune Lah. temenane sira. Dudu demenan reang dudu. Batur. Dudu batur. Sedulur. Dudu. Kusi bocah wadon ngudak-gudak sira si priwen. Gara-gara yang dicolong dompetnya. Wow. Kabet. Ya Allah bocah. Orang dari lagi lemes getak-getak baik. Gareng. Gareng-gareng. Anu garong. Garong-garong. Maling. Maling. Nang baka wong nyolong besok lomon langka sumure ya. Umur penjol umur. Langka umure. Nah. Engko mati sira ki bakal akeh desane. Dudu desa dosa. Akeh dosane. Ya wis. Zaman sekin wong nyolong contoh begal motor. Iya. Lamun dicandak ning masa Iya. bakal sira ki dibakar. Iya tajol. Jol. Melu jol. Aja dibakar. Jol. Lamun dicandak ning polisi, Iya. sira ki bakal dikonjara. Duduk penjara. Di penjara, bareng di penjara mangane blenak. Mangane apa? Manggone cacagan kangkung. Ada. Baka turu bantale nganggo kangulu benernya nganggone lengan. Iya. Aduh, udah dipilih, pakaiannya Jol. nganggo pakaian segeram. Seragam. Ning gurine ana tulisane. Tulisannya apa? Tahanan 2025. Los endalos motor kejepit puas ladas sih. Ambil pegel deh, udah ki. Guyon. Ajak guyon tikus. Sandiwara pengen guyonan. Bro. Ayo.
La ilaha. Orang dari priwe Jol. Istiqlal nang, istiqlal. Istighfar. Hah? Istighfar. Istighfar nang. Iya orang priwe. Astagfirullahaladzim. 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 Lah kok Coca-Cola tak Fanta. apa kan? Menang aku koplok. Sira patakon. Gusong. Untuk gusong. Wes. Sira sing wes. Sira sing enom kumis. Mana duitnya beli? Anak Mana pira? 150. Loh. Priwe. Lah. Gua ngakal duit. Ada toyib gampang itu ini. Rupiah itu bisa membawa orang celaka, bisa membawa orang bahagia. Bahagia. 1000 perak dari urusan. Iya. Wis bakal bocah kon beli metu, Iya. kita sing metu. Ih. Ning sandiwara contoh. Iya. Masalah 1000 perak. 1000 perak. Sira sampai 150. 150.000. Masih ana beli? Masih. Durung dinggo. Durung. Disongkeng. Durung. Manden apa dosanya dibakar sira di neraka. Aja. La ilaha illallah. Gila teman. Masih ana 150. Masih anak. Masih butuh. Masih butuh. Durung dinggo. Durung. Parowan. Tuan rumah nih tak. Hah? Tuan rumah nih kok maning separuhan ini. Mama namel priwe. Iya. Derek. Odengin. Rambut abang lenggarangan. Mama Mel jaluk lagu. Je. Mama Mel. Aja badudan maneng. Iya. Apa dika apa kita mah? Iya. Hari badudan. Apa lagu nek? Hari badudan masih dawa. Iya. Kala materi je. Ya, hah? Kala materi. Senajana masih demen. Orang kelingan kita nek. Orang kelingan. Wis pengen kelakon. Iya. Pengen kelakon. Kok mene. Pengen kelakon. Iya mene. Jaluk apa? Mimi Nopi sing ana ning Singapura. Jaluk lagu. Lagu apa? Pengen kelakon bela. Pengen kelakon je, pengen kelakon. Karo Mimi Nopi sing ana ning Singapura. Mimi Ya, Nopi, weh. Mimi Nopi. Sing ana ning Singapura. Mimi Nopi sing ana ning Singapura. Ere yang lebih dipai. Iya. Dia nama awak blenak, awak sengkeh. Enak. Ayo. Ayo nang. Pengen kelakon. Pengen kelakon. Lagune sing kalem sing enak ya. Mami Nopi sing paling eman dewek, sing paling sayang dewek, sing paling perhatian dewek. Kanggo Ayah Isabila, Mbok Tuan Isabila, senok indah Puspitasari ora ketinggalan. Ayo, Mamai Nopi pengen kelakon. Yuk. Kok dingin? Hah? Banyu mata sing dadi saksi. Yuk. Dari saksi. Kanggo Mamai Nopi. Kanggo Boke bocah adalah ke temen. Yuk, boke bocah. apa maneng? Terhalang dosa. Yuk. Serok terang dosa. Terhalang dosa. Kira-kira tembang kudu beruning tembunge. Nah, Aja gelem nembangnya bae tembunge apa? Ya. Kanggo Mamai Nopi. Cinta. Mamai Nopi. Terhalang dosa. Mamai Nopi. Kanggo siapa kin nggih? Oh, Bapak Bapak RT. RT. Aduh, Bapak RT, Bapak kunci. Wah, Bagus. wah, Hah? awas bagi dua. Iya, kimia bagus. Kanggo Wong Karang. Mimi bagus, Mimi bagus, Mimi bagus. Apa? Kimia bagus. Hei. Sing duwe buyut Mimi bagus. Kimia bagus. Mimi bagus matur kesuwun. Mama Yamel, Mama Yamel. Mamai Nopi. Mamai bagus, Mamai bagus. Wong Sing duwe buyut. Temulawa. Wong Temulawa. Mamai Nopi, Mamai Nopi. Temulawa. Beli Temulawa. mungkin Temulawa. sampai terjadi. Temulawa. Mama Nopi neno wis duwe rapi. Masih duwe laki antara kita cintane terhalang dosa. Kanggo siapa kian? Hah? Wong Temulawa. Wong temulawak. Wong temulawak. Dik. Wong temulawak. Wong temulawak. Bengen pernah hubungan batin terasa getun Mamai Nopi beli sampai kawin. Sanggup kongkon Temulawa. nambah
dosa Mama Nopine omong watir kenang hukum karma Mama Lola Mama Lola Mama Lola Kakak siapa kana? Mama Lola Mama Amel Mama Lola Mama Lola Mama Lola Mimi Nopi Mimi Nopi Mama Lola aha aha Anggo diborong Mimi Nopi Mama Nopi Ketuon rasa ketuon kakang ngerti ning perasaan wong wadon Beli mungkin sampai terjadi ora sanggup nok cintane dibagi-bagi Abot maning Mimi Lola Kanggo Bapak Kunci Mama Lola Mimi Lola Mama Lola Mimi Lola Mimi Lola Mimi Lola Mimi Lola Sing sabar senok sing sabar Sing sabar sing sering maca istighfar Obat yen ora lakon ning dunya mengko bae nok ditunggu ning suarga aye kanggo Bapak Tasa bengen pernah hubungan batin Bapak Pasa rasa getun Bapak Tasa beli sampai kawin Bapak Pasa kongkon nambah dosa Bapak Tasane omong watir kenang hukum karma kanggo Mama Nopi maning aye Mama Nopi Mimi Nopi sing duwe Korea Ame wong temulawak wong temulawak Ame Lola mana yo Lola wong temulawak wong temulawak Mimi Nopi ketuon rasa ketuon kakang ngerti ning perasaan wong wadon beli mungkin sampai terjadi ora sanggup nok cintane dibagi-bagi Mimi Haji Rumini Mimi Haji Rumini Mimi Lola sing sabar Mama Lola sing sabar sing sering maca istighfar Mama Lola yen ora lakon ning dunya mengko bae nok ditunggu ning suarga beli mungkin Mama Lola jadi Mama Lola nenok wis duwe laki senoke masih duwe rapi antara kita cintane terhalang dosa terima kasih aduh pangapunten Mama Nopi Mama Lola Bapak Kunci waktu yang membatasi kita wonten paribasa kembang jahe laos lembu yang kembangnya kuning arep balik jagelos mengko bengi menia maning kepanggih mali kalian seni sandiwara Chandra Kirana sing duwe dewa gamelan akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa